sepurane ya. Gak iso teko. Dia mau padi. Ya, aku dia mau padi, engko Allah babar kendang moro rono lha iki udan awet jam 4 ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi, ini aku diundang Pak Dik, Kak. Pak Dik dikon merapat ngidul. Macak. Iki lho, wis Udah macak. dekat di perang. Nah, di posisi udan terus. Iki lho, Bos. Ini kan tak kirim juga toh. Pesan suarane lare tak kangenanku ngono gak iso soal tangi video, tangi ngonten ngono. Iki lho. Kan kita wae. Nggih. Sore marang aku ya Jan. Aja bengi-bengi. Allahu Akbar sang budal. Oh, ben yang benar. Baik. Dan gak terang. Tenang. Iki piye awak dhewe. Piye? Ya, Bos. Menurutmu? Bebas. Gaya piye? Yo. Budalnya makin gak Menurutku, madun. menurutku ya lihat kuwi. Menurutnya jadi jazz. Iki men gegeri ya jare kandha gue silang mantol kan gue silang opo ngono yo. Bener teman. Bukan terus lah posisi iki, Mbak. Aku gak masak. Kene iki goreng tempe aku. Lagi piye nek engko misal bengi terang Iya. apa awake dhewe engko? Ya, nek misal gak terang ya sepurane, nanti sepurane kanggo Pak Dik ya kabeh dulur-dulur. Iki bel to Pak Dik wis dibel. Dibel. Iya. Lah dibel ki piye? Mbak Rina lo kalau dibel Mbak Rina nek Pak Dik ki benang wis repot terus ribet. Repot gedean ya. Ya mesti wis ribet. Kayak Mbak Rina. Kan Pak Dik. Mesti ki wis padha teko mbur. Heeh. Anggun tapi kan. Aku mau ning anu ning Jombang. Nama apa? Apa kuwi rekaman? Di tolong Mbak Rin. Mbak Rina ra apa-apa. Bel. Mesti apa wi saya ini. Ya ini makan kuwi to. Jadi Allah Akbar kan dan budal Allah Akbar. Wow, melitis. Wis ini sapa? Jawab kawan. Mbak Baik. Rina. Gak terang. Bisa mau coba contoh. Wah, Ya, suwi. repot masak bumbu kok. Itu bakal sate. Waalaikumsalam, Mbak Rin. Ki udan terus ki piar prono. Sepurane ya. Gak iso teko. Dia mau padi. Ya, aku dia mau padi, engko Allah babar kendang moro rono lha iki udan awet jam 4 ke. Yo. Ya engko sampeno karo padi. Sampeno padi ning karo ning Bogor. Ya. Assalamualaikum. Gitu. Iki tek nginceng iki piye to? Iya to. Lu anakmu lu kok terno lho karo dene. Piye? Ya. Dikira kalau terus nel. Ya terus piye to? Gak iso, terus. Mantap siap. Iki lho Bos kemperwasak lho po weteng mendung ora ketok. Mulai jadi awake dhewe ya. Nah, kasih tuh. Kok ngenten-enten cok padang. Kadung. Menawa nek perahu udane lah kok. Motor iki wis siap telu kalau motor Jupiter Revo. Jadi Mbak Sita gak masak ya. Ya awake dhewe kan tetep nanti info kan tetep teko berarti Iya. dan terus gak iso.
gak sido. Kata aku wis udah macari ora? Amat nang rumah. Oh. Main tempe aja. Boleh. Balik tempe. Mantep. Nyerang tempe ya. Iya. Ayo. Ayo nyerang tempe ae. Itu kan mawuhku ijik ngono kok tak telu jenengan ning Kita siapa makan enggak? Ya tempe ya, tempe. Ya, terus Hei. sangat Coba toh. Yang udan kok. enak ya anget-anget kok Piye iki? daripada Ya dari iya. Cocok Kak. Di pawe nah terus satu cara jenis cocok menjadi rono. Soalnya pas iki ya udan terus Kak. Iya, ngerai. Ya nek asli ya iki ya kudu rono terus. ya iya batur belum Ayo mau main coba ae. Mas hotel kayak melayang, Lah, rendas, siapa tau menemu? kan ngambil korek Menurutnya. nyel. Koreknya wis pedes enak. jika karo Rio karo Jenho wis mangan karo awak dhewe kan Di kapan toh? Dewi Urung karo kok. Rio Ngapa toh? Oleh. Oh, beneran. Heeh. era keluar sekali Menu hari ini. Hah? Ora kena. Ini, nah ini. Kata, Eh? kata. Ora. Start kok. Nek apa mau terang, terang. Dunia. Iya. Ora kok bunyi ndi? Coba. Kerja anak muda iki kerja Ora apa? kan ngomong. Maksudnya nek misale ronone sore, dia iso melok, lah nek ronone bengi, dia ora iso melu perkara kerja. Ya iya. Nggak ngayu. Anu, ayo iso. Iya lah. Terus nggak. Oh, alah. Udah dibaut kan. Tapi sih yo kan iku berarti yo tadi batal. Ya batal lho. Cara nyabrang kali ini. Dulu. Enggak gitu seneng-seneng aku wis saleh. Salin mening. Papat. Nah, ternyata udan datang lagi lho yo keplentong urung mulai. Aku ora ketemu mulai. Iya guys, latihan. Hei. Piye. Capluk. Dan Ya, malah sampai yes. Wete lah. Ada sih ya ngestak naik ngono ya, sepurane ae. milihnya lah banter lah. Wis, Bos. Wis iso ale nek ning awake dhewe kan ora iso yo to. Ora iso arep awake dhewe nek perjalanan iki edak terus dalan iki gas. To. Biasanya neng kini dia. Udan terang, banjir teko. Biasane. Terang banjir teko. Udan terang, banjir teko. Biasane kuwi, ya toh. Yo nek banjir ya buah. Lah soalnya ya nek aku anu lho Kak. Apa? Gule lho Kak. Karo sunduane ya. Lho lho. Yo karek engko terang bra. Misal ngene ya ora apa-apa, mate pomone awake dhewe Kak. Apa kan yo kan wis telepon Mbak Rin, wis kena nek udan, posisi ya awake dhewe ya saya pengen menghadiri cuma bisa udan lah nek aku wis info Pak Dik. Orang Iya, Jogja dhewe. Padang, Ngomong piye? Padang toh, tentunya tanah gitu. Jon kok ngidul Jon, Allahu Akbar teko kidul ngono. Lho, Kalau gue pada maghrib, ternyata udan. lebih banyak. Udah nih. Ya ampun. Ya Allah, armada ini siap kabeh. Telu, tiba gak belum terang. Ya iya. Ono. Enggak terang yo. Cowet no motor starter guys. Ora karena aku nek
terang toh, macam nek pinggir terang, awake dhewe rasa nggo montor kabeh, nggo montor siji ae dan gamblang telu. Oh, terang, Pak. Misalnya terang, tapi tindane awake mang kok gak enek terang yo wis awake dhewe yo iso menawa diri. Ya sapa ta sing ra pengen ya toh. Ya saya awake dhewe ya diundang dhewe karo Pak Dik, wis di WA. Nek Kemoy kondang merapat. Soalnya yo iya ya. Awake dhewe kono wi berarti kono enek lawuh, awake dhewe celuk. Lah nek ibaratnya enek lawuh ya awake dhewe yo nyeluk ngono lho ya toh. Apa nawar lah akehnya penak. Benar dia. Ya rame kumpul lah penak. Iya bener. Ya juga hujan. Ya nek posisi awake dhewe kan ora kena to yo nek ditempuh ya toh. Kan tempuh lho. Langsung ses kono. ya toh. Metu komah ya aspal. Strik. Dari klub kono. Lah yang Jadi kene ini metu. aspal lho. Aspal lho. Wi. Wis gendut lho. Ya tah ya. Misal kene kono ya nek musim ngene iki tra ya jendelane awake dhewe nggur udan ya. Gendolo liya. Jadi jendelane mau udan. Misale jendelane aspal udan awake dhewe alah godang kresek lho. Berarti ya toh. Godang kresek biasa tok lho. Mbak kon rada ngene numpak motor. Wis karo paling udanan nggo saithik, paling gudong kene tok. Kene. Plah to kok kono. Mlaku ada timit-timit ya toh. Ngono kok dadi pindah aku dikon pindah Pak Dik kon apa kon mangan tok ora dikon apa-apa. Wong gule ya wis mateng. Karek nyate lah nyate wis engke mesti saiki wis bakar-bakar bumbu. Ya awake dhewe rene krek sapluk. Sapluk sapa wong sing ora gelem. Tapi udan masalahnya. Sapluk ya awake dhewe ya panggah. Daerah miring ketok ya apa? Kurang. Kurang ya toh. Iya. Daerah miring kurang. Baik kan karo udan. Yo lho bos, jadi intane ya aku wis omong Mbak Rin, nek udan aku gak iso menghadiri, aku sepurane kanggo Pak Dik, dulur-dulur kabeh. Aku gak iso teko. Ayo salam ae kanggo dulur-dulur kabeh. Muga-muga wae acara berjalan dengan lancar. Amin. Jadi koncone tak kira makene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi, salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.